padha nggih. Nggih kok padha nggih. Nggih, dados napa kemawon sing penting sehat walafiat. Nggih, ngimutaken setiap malam rutinan malam Rebo beto air mineral piyambak-piyambak. Kalih supados di napa pikantuk keberkahan terus nggih diunjuk piyambak-piyambak sing gadhahi keluhan napa kemawon lahir batin mugi-mugi sehat walafiat. Iki ruqyah pribadi, ruqyah secara pribadi ngoten niku. Bapak Ibu yang kami hormati, zikir kula lan panjenengan sami mulai tawasul, istighfar, sholawat kalih tahlil la ilaha illallah niku kedahe tahlile ping 200 nggih wau ping 100. Nggih latihan janipun nek teng omah saged diamalke ping 200 niku saged istiqomah. Lah ukurane saged manjing pripun Pak Ustaz? Nek kula lan panjenengan sami pun rumangsa biasa. Nek rumangsa dhewe la ilaha illallah la iku suwe men rampung-rampung ngoten iku berarti dereng manjing. Lah Allah wong niku istighfar nggih ngoten. Pokoke sampai bener-bener nikmat. Berarti awake dhewe niku jek enten sing mboten bener tengah awak niki nek dereng nyaman. Semakin dangu ibadah niku kudu semakin nyaman. Nek sikiran malam malam Rebo niku dereng berarti dereng nyaman niku kudu dilatih terus syukur-syukur istiqomah. Mergo mungkin ukurane mboten pas awake dhewe sadar ngeten iki mboten. Mengki pas sakaratul maut niki supados metu maksude. Awake dhewe arep sadar ngeten iki nek apal tapi mboten manjing lah mengki pas sakaratul maut niki mboten medal. Sing medal sing diraosokne. Sing diraosi rasane loro nggih waduh nyebut Pakde waduh ngoten niku tok. Nek ade misale niki manjing niku nyebut nggih saged nyebut. Dituntun, ditangkin ngoten nggih manut. La ilaha illallah. Mulane zikir sing ingkang pertama la ilaha illallah niku alon. Dadi ambekan niku sak kuwate jenengan sampai entek. La ilaha illallah niku sampai entek. Mungkin nek teng omah ngoten niku dilatih sampai entek. Dados benjang menawi malaikat maut niku pun teng cedhake jenengan kelingan omongan kula. La ilaha illallah pas entek pas ilang. Mboten krasa ngerti-ngerti. Lho kok aku wis mati. Ngoten niku. Nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Mumung kelingan benjang insyaallah malam Rebo tanggal 30 nggih mengke kemasane rada benten. Dados kula kepengin banget awake dhewe niki mboten namung sekedar pengajian tapi kajian. Maksudnya sing pengen cerita, pengen sambat niku mang sambat, mungkin cekelimik ngoten niku. Mboten sah isin, mboten sah wedi. Maksudnya supados napa mungkin gentosan. Supados majelis awake dhewe majelis memang sing yo dalan mulia niku tenanan ngoten lho. Dados timane mengke napa niku napa dilingi rembukan kalih nggih intine napa niku kalih rembukan intinipun bibar saking mriki niku ade untuk solusi tenanan mboten kados pengajian ingkang biasanipun. Namung sikiran rutinan kula nyampaikan napa jenengan memahami mboten tapi sing jenengan enten mungkin salah setunggal kalih lan sanasane pengen cerita pengen tekok pengen apa mungkin musyawarah kita bareng-bareng bar niki terus kudune urip niku ngene kudune urip niku ngaten ngoten niku terbebas napa niku ruang dan waktu labelisasi dan sebagainya pemahamane majabe napa kemawon benjang setiap rutinan malam Rebo napa bini setiap sebulan sekali sing 30 tanggal 30 niku dimengke dicak sedaya. Kula senes niki niku anune sing penting Islam pokoke. Kula dereng salat niku sing penting gelem teko. Mungkin cerita sambate napa kok nglakoni salat ijek angel nggih. Kok ngenu pripun nggih urip kok ngene nggih ngene lah mengke dirumusi bareng-bareng. Dadi jenengan mengki kondun niku mboten namung beto berkah donga tapi beto manfaat ternyata urip niku kudu ngeten.
Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala kados biasanipun kula lan panjenengan sami nggih menika supados belajar bersyukur. Sinaosa bersyukur niku pirang-pirang tahun niki bersyukur. Tapi nyatane setiap keadaan niku raos syukur kula lan panjenengan sami utawi cerita hidup niku memang benten. Nah, tips supados kula lan panjenengan sami saged bersyukur utawi pinter bersyukur pripun? Utawi mungkin enten pertanyaan kula niki kok angel bersyukur nggih Pak Harta. Kok angel bersyukur niku carane pripun? Kok pripun mergone awake dhewe kadang-kadang sok ngoyo Bapak Ibu. Angele bersyukur niku kadang-kadang awake dhewe niku sok ngoyo. Mula ampun ngoyo donya niki napa nggih ibarate nek diuber niku mbok kados napa kemawon kok ndelalah kecekel niku mboten jaminan atine awake dhewe ayem. Jabatan diuyak kecekel, begitupun kecekel pun jabat niki nggih dereng jaminan atine awake dhewe niku ayem. Dadi dununge rasa niku ana tandane teng iman kula lan panjenengan sami niki. Dados donya niki mboten ukuran. Memang niku dadi salah setunggaling wasilah. Tapi kan nyatane kathah sing waune mboten duwe jabatan aman nyaman, begitu duwe jabatan malah dadi masalah. Waune sing dereng sugih sregep ngibadah dadi wong apik, begitu wong sugih malah dadi aneh-aneh. Dadi maksudipun ukuran napa niki syukur kula lan panjenengan sami, kenikmatan kula lan panjenengan sami niki mboten jaminan bilih donya niki teng tangane awake dhewe, genggamane dhewe pun kecekel niku mboten dadi jaminan. Mila napa kemawon kedah disrangani bilih niki niku napa ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dados carane bersyukur pripun? Mboten entuk ngoyo. Kok ndelalah dadi wong sugih? Alhamdulillah. Kok dadi wong pinter? Alhamdulillah. Kok duwe jabatan? Alhamdulillah. Niki dienggo sarana ibadah. Tapi kok ndelalah kedereng kepareng niku nggih sing penting mboten ngoyo. Mboten ngoyo niku mboten kok terus nglukro niku mboten nggih. Tapi maksudnya usaha maksiat ndonga mengke tawakal dipasrahne kalian Gusti Allah. Cara gampange ngeten Bapak Ibu. Keinginan niku kedah diukur kalian kemampuan. Gampangane ngoten. Keinginan harus napa niku tegak lurus utawi napa berbanding tegak lurus niku kalian kemampuan. Ampun ngantos kegeden empyak kurang jaga. Jadi warepe napa niku dhuwur tapi cagake kurang nggih ambruk. Cara wong ani pedhot ngoten. Pedhot niku wau. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih termasuk wong rumah tangga niku misalnya ndek kepinginan nggih kantun bojone niku nggih hasilé sepinten nggih disesuaikan kalian keinginan kula lan panjenengan sami. Ngoten niku. Napa boleh napa kula jaman kados mekaten. Intinipun keadaan apa kemawon kedah mensikapi kanthi bijak. Nek misale ndelalah jenengan duwe napa pengen vario anyar niku regane pinten, Bu? Kula nggih mboten update nggih diomong mawon 24 juta. Nek jenengan duwe duit mang tuku mboten napa-napa. Wong jenengan duwe duit kek iya kepengin ngoten lho. Tapi nek misale duwene gur 4 juta, ya ampun vario, grand niku mawon. Nggih, sagun apa grand niku. Nah, nggih. Dados kula lan panjenengan sami niki nggih kedah bijak memikirkan fungsi mboten gengsi. Dadi mboten abet, mboten abot, mboten bentoyong teng pikir. Fungsine padha. Wong nyatane nggih vario nggih ditompaki mriki nggih iso ngaji tekan pondok nggih saged nggih munggah nggih kuat. Grand nggih kuat, sagun nggih kuat to nggih padha-padhane motor ya gur beda regane beda jenisé tapi fungsine kan sami ngoten. Fungsine sami. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Nek nuruti gengsi
3 miliar niku mboten cukup nek nuruti gengsi. Tapi nek menuruti fungsi sesuai kemampuan situasi dan kondisi masing-masing tiang 3 juta mawon saged cukup. Ngoten. Jadi kadang-kadang awake dhewe niku napa niku sesasi untuk 1,5 juta niku cukup. Tapi begitu mungkin mundak 3 juta niku kok malah kebutuhannya tambah piye. Kudune kan masalah iso nyelengi ngono niku. Malah enten sing gawe status sih uripe bingung. Ora nyambut gawe, ora duwe duit. Nek nyambut gawe malah duwe utang lho. Nek kan bingung ki lho niku. Bingung kula lan panjenengan sami. Dados ingkang kedah dadi catatan kula lan panjenengan sami niku ternyata wonten fakta niku tiyang niku rumah tanggane niku rada goncang. Bahkan terjadi perceraian dan sebagainya itu rata-rata mboten kabeh nggih, tapi rata-rata niku dari faktor ekonomi. Dan 7 dari 10 kasus perceraian di pengadilan agama niku sing nuntut cerai niku rata-rata wong wedok ibu. Jadi cara misale dibandingne niku nek wong 10 cerai, sing wong 7 niku sing wong wedok ngejak cerai, sing 3 sing lanang. Artinya akeh wong wedok. Jadi mulane diturunke teng anak putu sing putri-putri termasuk panjenengan-panjenengan iki kedah bijak dan kedah kuat bilih urip niki tujuane nggih menika ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mboten nuruti gengsi tapi nuruti fungsi. Fungsine pripun? Napa mulai zaman ingkang kados mekaten iki wau. Nek pengen mobil jenengan duwe-duwe 300 juta nggih mang tuku Innova. Dengene Innova ki duwe-duwe tok nggih. Tapi nek misale jenengan duwite mepet gur 15 juta mang tuku Cherry niku sing ngebul-ngebul mboten apa-apa. Penting iso mlaku. Wong Cherry 15 juta ngebul niku malah iso ngebuli Innova sing 300 juta. Mulane tompakane mobil apik-apik kadang gregeten karo Cherry-Cherry sing ngebul-ngebul niku malah. Ngoten niku. Dadi kula lan panjenengan sami nggih niku lah ngering. Pengen jam tangan nek duwe duit sing rega 1 juta nggih mang tuku. Tuku sing 1 juta wong kepengin gek duwe duit. Tapi nek mboten duwe nggih mang tuku sing regane 100.000 mawon. Nggih fungsine padha mboten kok iki jamku piye to? Lah ngono kuwi yo jam murahan ki. Jam murahan ki mlakune alon. Kan nggih mboten enten to nggih. Nggih padha wae jam niku ya fungsine padha ora kok regane murah terus mlakune alon. Ngasih jame telat mboten. Jenengan duwe duit pengen TV enten TV 100 in mang tuku. Nek jenengan duwe duit. Tapi nek kuwate gur tuku sing 12 in nggih mang tuku sing 12 in hitam putih merek Cina niku murah. Nggih, misale RCTI nggih kenging padha nggih ya. Ya kualitasnya memang benten tapi siarannya tetep padha. SCTV nggih padha, Indosiar nggih enten napa-napa nggih enten, sing penting antenane padha. Mboten kok terus sing TV sing elek sing 12 ini guru iklan bae nonton drama. Niku ikatan janji napa iklan wae sing TV gede larang niku terus bebas iklan nggih mboten nggih padha. Nek king mrikane ngoten nggih ngoten. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Lah nikilah dados godaan kula lan panjenengan sami supados awake dhewe niku saged bijak nuruti fungsi mboten namung gengsi. Nggih, syukur-syukur malah lumrahe tiyang kados napa awake dhewe niku saged ngikuti. Dados napa keluargane awake dhewe nggih tetep kepingine dadi keluarga ingkang terhormat. Memang jenenge napa niku ajining diri ana ing lati, ajining raga ana ing busana. Lah niku saking mriku. Tapi nggih sepindah malih niatipun nggih menika ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sing paling utama nek saking menurut data pengadilan agama niku kan wong wedok niku to Pak. Mulane kedah dipun konfirmasi supados kula lan panjenengan sami niki gadhahi anak keturunan ingkang nggih saleh lan salehah misale ngoten niku. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala.
Lah dalam mensikapi kebijakan mergo awake dhewe niku kadang nek jaman sakniku niku enten budaya napa nggih? Budaya FOMO ngoten niku lho. Flexing niku kadang-kadang sing memancing tiyang niku menuruti gengsi sehingga napa urip awake dhewe tidak sesuai fungsi dan ngejar gengsi niku memang niku. Kula sanjang nek 3M niku entek niku kurang bahkan ngejar gengsi. Bahkan nek misalnya namung ngejar fungsi 3 juta mawon cukup. Mboten ateges ade mboten duwe semangat, tapi maksudnya supados uripe ade niku mboten duwe masalah. Pengen wangi ya mang tuku Rexona. Nggih ta, Bu? Nggih ta, Pak? Mboten duwe duit ya kemangi dideplok mawon sempet nek elek ngoten mawon kan padha wangine to nggih. Malah karek kaya timun to, Mbah. Lah nggih. Niki guyonane kados mekaten lho. Guyonane kados mekaten niku. Dados ingkang nggih niku wae lah intinipun kula panjenengan sami niku ngaten niku. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dados ampun ngoyo dalam tanda kutip niku wau. Mboten semangat niku mboten. Kejarlah dunia seakan-akan hidup 1000 tahun lagi ngibadaho kados dene setuk mati. Maksudnya ngibadah sing tenanan buru dunya sak oke-oke supados iso dipindah dadi bondo akhirat niku wau. Duite 6 juta sing digayuh 26 juta lah tetep montang-manting niku. Karena napa duite 6 juta sing digayuh 26 juta tetep kredit, tetep utang ngoten niku. Nek awake dhewe gadah usaha produktif mboten masalah niku mboten kok entuk kula mboten napa niku kula nglarang mboten entuk kredit, mboten entuk utang mboten. Tapi maksudnya kedah bijak ingkang saestu niki wae. Nggih. Wong mergone napa nggih donya niki kan permainan memang donya niki permainan. Mesti ngeten. Enten tiyang niku numpak mobil apik niku ngerti tiyang lanang wedok niku teng sawah. Niku kadang-kadang malah kepengin, wah Pak nek dhewe duwe sawah niku endah penake seneng ayem ngoten niku. Lah sing duwe sawah ngerti wong numpak mobil niku nggih muni, wah Pak nek ade di mobil nggih seneng ya penak ya. Padha jebule padha gendeng iki. Maksudnya niku padha kepingine ngoten niku. Lah sing mbot ade kan kadang mboten gagas, rumangsa uripe ade niku menderita. Mboten penak, mboten apa padahal ade nggih dipingini wong liya ade nggih pengen kehidupane wong liya. Lah niki sing kathah kula lan panjenengan sami nipun napa niki dipun uji ingkang saestu niki wau. Bapak Ibu ingkang kula hormati dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Kula sering matur bilih urip niku kados bal-balan. Ora entuk bal masalah, wis bale wis kecekel niku nggih masalah. Mlayu ngejar bal barang entuk ditendang melih. Kan kaya wong gendeng. Wong mlayu entuk kecekel meneh ditendang melih. Tapi dalam permainan sepak bola niku ternyata gol, enten gole, enten tujuane. Ya niku kerja tim untuk menciptakan gol utawi mencapai sebuah impian niki wau. Terus kula lan panjenengan sami sak keluarga niki nggih bekerja sama untuk menciptakan utawi mencapai gol-gol utawi impian kula lan panjenengan sami niki. Intinipun bilih wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak diciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada Gusti Allah. Tapi kembali lagi kula ingatkan utawi kula emutaken maksudnya ibadah niku mboten kok namung ngaji, salat, maca Quran mboten, tapi sedaya napa kemawon diniati ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dados ibadah mahdoh kali ibadah ingkang ghairu mahdoh niki wau. Dadi uripe awake dhewe niku titik poine napa nggih menika ibadah. Donya niki nek golek tenang, golek penak, golek bathi mboten enten. Ya kadang enten kalane bathi, enten kalane rugi. Bebas masalah mboten enten, wong donya niki memang tempatnya masalah. Ya kadang untuk masalah, kadang untuk solusi, enten masalah melih, kadang-kadang dereng rampung masalah tambahan masalah melih. Golek bahagia mboten gone, donya niki mboten gone golek bahagia. Gone benjang teng akhirat. Niku namung bumbu-bumbune donya niku saking mriku niku wau. Mulane pentinge kula lan panjenengan sami ngudi niku teng mriku. Nek golek ayem, golek bathi, golek tenang benjang teng akhirat niku pun mboten enten permainan teng mriku. Begitu
bahagia terus, seneng terus, nek teng donya niku wis diulak-walik terus. Memang boten gone ngono maksudnya. Dadi kula lan panjenengan sami nek misale gresah ngeluh urip kok ora bahagia ya, memang donya niki boten gone bahagia. Maksudnya niku biasa lah, kadang-kadang niku masalah rampung, enten melih, kadang bahagia, kadang susah. Tapi sing paling penting saged nampa napa kemawon nggih menika peparingi Gusti Allah utawi lelakone Gusti Allah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang dipun alami nabi-nabi nggih ngoten. Kula nggih nate matur nyeritake Kanjeng Nabi niku ujiane nggih luwih saking awake dhewe luwih. Niku Kanjeng Nabi ngaji. Tapi bisa sing dicontokne nggih menika melewati kanthi sae niku wau. Umure nek dipun ngendikake Kanjeng Nabi bersabda niku umure tiyang niku antara 60 sampai 70 tahun. Ya misalnya digawe rata-rata 63 tahun kados umure Kanjeng Nabi. Dados bengi niki niku nek misale enten umure 62 punjul 9 sasi, lah niku berarti 3 sasi kasih. Oh pun Allah, ngeten lah. Niku umpama mugi-mugi panjang umur niku. Kok terus ngitung tenan, ya Allah, aku kurang yang semene sasi. Bareng umur mboten sing ngerti niku umpamane ngoten. Niku Kanjeng Nabi ini pun ngoten niku, artine nggih, oh berarti sumur semene nek kelewat, oh bonus berarti ngoten niku. Ngoten niku. Bapak Ibu yang kula hormati, mugi-mugi rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Memang sifate manungsa niku mang seneng lumpuk-lumpuk. Mulane digambarke ketika bayi lahir niku genggam. Niku dari lahir genggam niku warepe apa-apa di genggam lumpuk. Tapi nek pun sedo begar. Ketoke dereng nemoni kula enten tiyang mati niku genggem niku mboten enten. Ketoke lho. Kecuali petinju sok nggih. Dadi mboten napa-napa sing dilumpukne awake dhewe ternyata biar mboten digawa mati ya asline pun ngoten niku. Niku contoh saking napa niku nggih, napa niku sunatullah Gusti Allah ngoten niku. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dados ibadah niku memang gampang-gampang angel nggih. Nyonto niku angel. Kadang-kadang niku awake dhewe padahal Islam niku kan pun beratus-ratus tahun tapi nglakoni agama Islam dan sebagainya niku rada bingung. Pak dhisik awake dhewe kadang-kadang niku jarang terjadi perdebatan. Zaman derek patek paham akeh wong pinter nggih. Saniki akeh wong pinter niku malah pahami dhewe-dhewe. Kadang-kadang tiyang niku malah bingung iki sing bener sing endi ngoten niku. Lah niku kan kedah kula lan panjenengan sami uti nggih ngaji kanthi enten pohon robito. Enten pohon robito niku maksude saking Kanjeng Nabi turun ke sahabat-sahabat, ke sayyid-sayyid, guru-guru lan sanesipun sampai tumuju dumateng kula lan panjenengan sami. Nek Kanjeng Nabi niku napa niku Gusti Allah niku sumbere, Kanjeng Nabi niku mesine, napa niku sanyune, napa niku lha engko terus para ulama, kiai, ustaz, sayyid-sayyid termasuk ustazah niku pralon-pralon. Nah kados kula ngeten iki pralon. Tapi nek ketemu kula ampun dijelukke pralone lewat ngono ampun. Niku gambaran ngono. Mugi kula lan panjenengan sami kaya pralone lewat ya Mbah. Mboten niki namung ukurane ngoten niku. Artine napa memang kedah enten pohon robitoh kula lan panjenengan saking mriku. Berarti nek Gusti Allah memuliakan iku luar biasa, mboten mergo ngamal, mboten mergo napa. Enten kirik namine napa niku kirik sing Ashabul Kahfi, kirik Ashabul Kahfi ngen crita niku atase kirik mawon mlebu swarga. Nah paling menungso nek dipun dimuliakan Gusti Allah niki pun luar biasa. Awake dhewe mang mboten saged ngandalke napa-napa niku mboten saged. Wong awake dhewe mawon kadang-kadang kelangan duit 10.000 sing goleki pirang-pirang dina nggih. Kadang ketemune pas salat, duitnya endi goleki pirang-pirang dina, tak salat jebule 3 dina ora salat. Begitu salat, lho jebule ki mau tak tukokne greh. Agek kelingan. Nggo goleki niku malah ketemu. Kan kadang-kadang dhewe dompet kunci ilang niku ketemune pas salat. Areng goleki salatne ngendi ki ya Allah Allahu Akbar. Lah ketemu tenan. Oh iya ning kono baramu salat jebule enten ibadah dhewe niku kelas-kelase kelas ngoten niku. Mila mboten sah minder menapa mawon ibadah dilakoni sak saged-saged, sing penting niku saged damel Gusti Allah seneng. Sing penting adi mampu niki wau.
Bapak Ibu ingkang kula hormati, dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Benjang niku menawi awake dhewe niku sedo niku sing ngeterke kan telu. Siji keluarga, nomor loro bondo, sing nomor telu nggih menika amale dhewe. Niku teng kuburan kabeh. Keluarga melu. Bondone awake dhewe nggih termasuk materi-materi sing anu niku wau. Napa nggih sepetine, ya klosone, ya napa ning gelase lan sanes-sanesipun. Sing fisik sing dados properti utawi napa niku gawan-gawan tiyang sedo niku wau. Nah, niku sing napa niku sing keri namung setunggal nggih menika napa? Amale awake dhewe niku namung sing keri. Mboten enten tiyang sedo niku terus keluargane melu teng mriku, gawe omah teng mriku, pindah teng mriku mboten enten. Niku mesti kondur, kerandane, mobile, napane nggih kondur. Terus sing kantun nggih amale awake dhewe nek dhewe sae nggih niki dadi taman swarga sampai hari kiamat. Tapi nek dhewe niki kula lan panjenengan sami amale mboten cukup, lah niki sing dados bendu kula lan panjenengan sami. Mula niki tesih wonten kesempatan. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami saged memanfaatkan kesempatan iki kanthi sae. Dados trike pripun supados sak disyukur niki wau ampung nyawang dhuwure. Sing disawang iso ngisore. Nek babakan donya lho nggih. Tapi nek babakan akhirat mang nyawang dhuwure, wah kae kok istiqomah ngaji aku ya kok pengin. Kok kae istiqomah salat aku kepengin. Tapi nek babakan donya ampun nyawang dhuwure. Mungkin nek mboten kuat nggih pedhot niki wau nyawang ngisore. Nyawang dhuwure niku misale napa? Misale dhewe mlaku jalan-jalan kali bojone enten wong nyalip numpak piton rel kring-kring. Nah niku wah Pak, nek duwe pit penak ya Pak ya. Ora mlaku, ora kesel ngene iki ngono. Niku karepe sing mlaku niki wau. Lah sing ngepit niki wau disalip kalih numpak tiyang numpak motor. Tin ngoten niku nggih kepengin ya. Wah Pak, adik gur ndek motor ya umpama apa duwe pit ya nek umpama ndek motor aku seneng banget wis ora pengen apa-apa Pak. Penginku gur pengen duwe motor dadi ora kreket numpak pit ngeten iki. Dadi kan iso uwing. Dadi nyanti-nyanti iso uwing wis tekan ngoten niku. Lah sing numpak motor delalah pas kodanan ngiyup ngerti enten tiyang numpak mobil nggih kepengin Pak. Aku umpama ndek mobil wis seneng banget no. Wis ora kodanan, ora kepanasan. Lah kinten-kinten sing ndek mobil sik kepengin mboten Bapak Ibu. Kepengine napa? Kalih wong sing mlaku malahan. Wah, Nduk sing keterke delalah anake wedok nyetir. Nduk umpama aku ki diparingi sehat kaya wong iso mlaku ora ndek mobil ora apa-apa. Diparingi sehat duwe mobil ora apa-apa sing penting sehat. Lho niku kan dhewe niku asline oh iya ya seperti urip dhewe kadang-kadang malah dipingini wong kadang-kadang. Tapi ade mboten sadar sing disawang dhuwure akhirnya kubur, akhirnya madak-madake, akhirnya jual beli kalian Gusti Allah. Ibadahku wis ngene-ngene kok ijek melarat wae Gusti Allah. Iki jane piye to? Kok Gusti Allah ki lali apa pas dum-duman rezeki kelewat ngono. Mboten Gusti Allah niki mboten mungkin kelewat. Nggih awake dhewe kedah sabar niki wau. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Nggo diatur sareng-sareng manah kula lan panjenengan sami saking mriku supados bijak menghadapi kehidupan. Supados gini ku napa nggih? Trik memantaskan diri. Nek awake dhewe niku pun sae pun siap tenanan dadi wong sugih, insyaallah mungkin Gusti Allah nggih maringi. Wong sing penting Gusti Allah nganggep pantes ngoten mawon. Atus awake dhewe ditembungi anak motor, lah bocah kan pantes apa ora kan ngoten. Nah Gusti Allah sami. Ampun nganti kados sabate Kanjeng Nabi pengin sugih, dereng pantes meksa kalih Kanjeng Nabi kan ndongakne sugih. Begitu didongakne wis sugih malah lali, ora ibadah ngurusi wedhuse. Waune kaya wedhus loro didongakne kan sugih dadi watusan niku malah lali. Termasuk kula lan panjenengan sami nggih ngoten. Supados pripun carane bijak niku wau. Tiyang niku omahe napa niku pun keramik. Niku kadang-kadang ditemoni sedulure tamune ndelalah nggo anak cilik, anake ngompol. Wong sing di rumah muring-muring. Keramik kabeh aku mah diompoli wis bar dipel barang.
Tapi nek omahe awake dhewe niku ijek lemah, dereng kramikan. Niku diompoli bocah niku malah guyang-guying. Alah ngapunten Budhe, anak kula ngopo ora apa-apa, bar kuwi dibacutke ngising barang ra apa-apa kok. Niku saking napa nggih? Kadang-kadang dhewe niku saking derajate tambah niku kadang-kadang godaane niku kadang-kadang sok nambah. Niku namung contoh mboten kok terus nggih terus kon nguyu tenan iki nggih mboten. Tapi artine kula lan panjenengan sami gadah kepiling kan kados mekaten niku. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dados poin kula lan panjenengan sami ingkang salajengipun donya niki mboten tempat bahagia sing sejati. Tempat bahagia jati benjang teng akhirat. Donya niki golek napa to? Golek apik nek ngendikane Kanjeng Nabi. Golek apik masalah niku nggih biasa, bahagia, susah niku nggih biasa. Teng donya niki awake dhewe golek apik. Dadi wong biasa nggih kudu apik, dadi pejabat kudu apik, petani nggih kudu apik, pedagang nggih apik. Pokoke sing penting dadi napa mawon, sing penting apik. Niku insyaallah slamet kula lan panjenengan sami niki insyaallah slamet. Wong memang napa niku donya niki kebak masalah. Dereng rabi masalah, wis rabi masalah. Dereng duwe anak masalah, bar duwe anak masalah. Dereng duwe omah masalah, duwe omah masalah terus mawon. Masalah niku bakal enten. Sing penting awake dhewe dadi wong sing apik niku wae. Wong apik niku pripun Bapak Ibu? Wong sing iso ngapiki wong elek. Nek iso ngapiki wong apik kan gampang niku, wong apik biasa. Nek wong apik sing asli niku iso ngapiki wong elek niku wae. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Niki pun ajeng jam 10 nggih. Terus ingkang terakhir qalbun syakirun. Dadi ati kula lan panjenengan sami niki kudu akeh syukure. Sepindah malih syukur mungkin bendinten. Tapi karena keadaan situasi dan kondisi peristiwa niku nggih macem-macem, belajar syukure kula lan panjenengan sami kedah dipun uti ben dinten. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Rukun syukur niku wonten 3, bil lisan, bil qalbi, bil arkan. Bil lisan niku lisane ngucap hamdalah, bil qalbi atine rumangsa ngraosi bilih niki peparingi Gusti Allah. Bil arkan niki dibuktekne kalih anggota badan. Termasuk awake dhewe hadir wonten majelis niki niku jenengan termasuk syukur. Syukur napa? Mensyukuri nikmat sehate panjenengan. Lho Gusti Allah niki kula buktekne kalian anggota badan kula niki hadir wonten majelis. Dadi sehat kula niki mboten kula nggih aneh-aneh. Sehat kula niki tinggi ibadah dumateng panjenengan. Buktine niki kula hadir wonten majelis niki wau. Nek gelem mensyukuri mboten kedah nunggu kanugrahan Bapak Ibu. Bahagia niku kita yang ciptakan, mboten ditunggu. Syukur niku nggih ngoten. Wong ade nyukuri paring Gusti Allah lair ceprot nggih ngoten kok. Kuping awake dhewe ngeten iki nek gelem nyukuri anggota badan kan luar biasa. Saking irung misalnya kok irung ya delalah madhep nyang ngisor. Nek madhep nyang dhuwur, nek pas udan kan bingung lho nggih. Lah Gusti Allah ya Allah kaya ngono kok aku ya lali. Syukur kok dadak ngenteni duwe dhuwit, duwe motor, duwe apa padahal la ing sakartum lazi dan akum sapa sing syukur tambahi nikmate. Nek pengen tambahan Gusti Allah niku mboten sah ngenteni nikmat sik nyukuri anggota badan. Kuping kok ndelalah nggih lemes nggih, luwes ngoten nggih. Luwese niku lemes luwes ngoten nggih. Mboten kok kaku, nek kaku turu miring ngoten bantale nggih jebol kabeh nggih. Kok ndelalah mboten kaku banget ngoten nggih. Gek lemese niku ya mboten lemes banget. Lemese niku jek ditekuk ngene jek bali meneh ngoten. Coba nek tekuk ngene mboten bali kan nggih bingung. Jek lemes banget ngoten nek numpak motor bingung to. Mosok awar-awar. Kena angin awar-awar. Kok ndelalah nggih ngoten niku ngoten. Lah niku tesih kathah malih anggota tubuh kula lan panjenengan sami niki sing saged disyukuri. Nah, ternyata kok nikmati Gusti Allah niku kados mekaten luar biasa. Panjenengan bayangne coba misale ngepit jojrok mriki napa numpak motor kuping kok berisik to Pak. Lah ngoten niku. Iki pentinge kula lan panjenengan saking mriku mengki Gusti Allah nambahi syukur. Napa?
raos bombonge manah niku ditambahi kenikmate dadi duwe iki kok disyukuri, duwe iki kok disyukuri, duwe iki kok disyukuri. Pokoke diteruske niki niku paring Gusti Allah. Ampun nganti iki kangelanku, iki duwekku. Akhire napa didomke, disedekahne, dijakati rumangsa abot niki ampun kados mekaten. Niki ditepani Gusti Allah dan niki mboten saged awake dhewe. Kedah saling bahu membahu donga dina dununga. Wong dhewe ngadep pejabat mawon kadang-kadang dhewe mboten wani nggih nggih. Butuh kanca kaya ngadep Gusti Allah niku kudune rame-rame ngeten iki. Nah Gusti Allah kan iki apa kok rame-rame kan ngoten niku. Mergo enten malaikat sing tugase niku mben bengi mubeng. Nek gur awake dhewe mungkin mboten patek digagas, tapi gandeng rame-rame ki ngemplak gedung sono ki kok padang-padang rame-rame asma'i Gusti Allah, shalawat Kanjeng Nabi ki apa to malaikat medun. Catet kabeh Mbah Reme, Mbah Saku, kabeh le niku. Nek catetan niku kan kadang-kadang enten sing diwaca angel niku malaikat niku titis. Bah niku laporan teng Gusti Allah, oh ternyata ngemplak kedosa napa pesantren maka niku nembe rutinan niku ngagungke asma'i panjenengan, asma'i Kanjeng Nabi Gusti Allah. Jaluke apa? Oh utange lunas, lunasi ya. Niku ngoten niku. Dadi wah niki dicatet niku luar biasa. Wala panjenengan sami ngoten niku carane napa demo kalih Gusti Allah niku carane ngeten iki. Teng lampu merah kok jenengan niku mungkin ura-ura dhewe mboten patek enten sing gagas. Tapi nek jenengan nggawa wong 20, wong 50, wong iki malah tambah mandek kabeh. Pengen ngerti jane nek apa to iki? Ana apa nek nggon jenengan dhewe ngoten teng pinggir lampu merah ditokne. Tapi nek jenengan wong 20, wong 50, wong 100 niku kabeh malah do nemeti. Apa to apa? Dadi pusat perhatian. Awake dhewe nggih ngoten carane ndonga dhewe ra mandi ngejak kancane. Ayo Mbah, malam Rebo sing sesuk kumpulke gerakne kabeh keluarga diajak bareng-bareng demo kalih Gusti Allah. Demo kalih Gusti Allah mati ngerok rahmati Gusti Allah niki wae. Oh ternyata ngejak wong akeh. Dungane awake dhewe mboten ditampa, sapa ngerti sing teng wingking sing teng tengah ditampa, hukume awake dhewe kabeh iki dungane dipun tampa. Sehat-sehat nggih Bapak Ibu nggih. Pokoke awet ngomong anak putu, mugi-mugi kula lan panjenengan sami tansah saged melewati zaman yang kados mekaten dadi wong apik. Masalah bahagia mboten lan sanes-sanesipun go sareng-sareng usaha supados saiki uripe ayem tentrem, bahagia, sukses, makmur, supados saged ibadah kanthi istiqomah. Wonten kekirangan saha kelepatan nyuwun pangapunten. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten sedekah mboten Mas?